halus kaya lembut. Anu Mas dikerasne sithik nek niki mboten kemringet kok mboten puas. Lah aku no jelas wong mirsani kalau dagelane cok lemu kok bagus kaya Arya Kamandanu. Lah sing cilik lho iso kaya biawak. Tidak selira. Cuma penting aku bocah. Iya. Terus dikerasno sithik ya Mas. Iya ya Mas. Nah, awakmu siap kene nek ngono dikerasno sithik kersane penak kene tengah. Menti syuting. Lho lek syuting ya. Lho iki channel sakmene mbane iki kok awakmu mlebu YouTube. Hah? YouTube. Biasa kok, Dek. Kok sok lambene kok koyo iki kok mlebu YouTube bojomu ndelok anakmu ndelok maratuamu ndelok. Wis tak CTM kabeh turu. Ya maratua kok di CTM siap ya? Siap no. 1 2 3 ya. Yo!
Lho, terus ampun. Matur nuwun, Mas. Panjake yo hebat-hebat sik num-num. Jek nom-nom di. Lah kuwi sik dhewe. Ngece kowe wong jelas wis sepuh-sepuh kok jek nom-nom lho kuwi kok iso Ayo dinomne kok. dinomne piye. Iki jek terus e to. Ijek saiki. Lah yo ditelaske pisan. Genten awakmu aja ngejejer kaya gapura. Kene Kaya gapura piye le? lah nyapa? Kowe ngomong saiki ning kene iki hati-hati lho. Kowe tanggapan ning kono tak beno saiki tetep tak urus. Masa mbok urut iki lho, aku ora kesel kok mbok urut. Lho kowe sing ora diurut ngono, Mas. Lah, Tetep piye? tak urus. Masa mbok urut? Lah kowe modelmu kok ngenyek aku kaya gapura. Kene iki tanahe sapa? Tanahe sapa kono aku dhewe ora wong kene kok. Tanahe sapa? Kene iki tanah kelahiranku kowe aja gemen-gemen kowe. Jere omahmu kono lah kok kene. Piye to ki, Dok? Maksudnya aku ning kono lahire. Laire. Hari-hariku tak tandur ning kene. Tapuk lambemu kowe kok. Ben wong to. Ya tak teruske. Nah iya kok iya cah beget kok ya enek awak bokong tok ngene. Lah lambemu iki lho kok iso teko dindi lho kowe iki. Ae seranti gulu. Lho ora duwe gulu piye iki lak gulu. Alah Pokoknya ra duwe gulu. Timbang kowe modelmu kaya kresek kobong ngono kok iso nyewong. Ya ya budane lanyang-anyangan. Santai dia ngaturne apa aku kok ya ape ngatur kok. Oh, tekek cilik iki lete. Iya gajah duduk. Iki cocoknya aku nak gajah duduk. Banyak apa? Lambemu teko ndi? Iki jek ta? Ijek. Ayo Mas tarik, Mas. Jajane. Janjane Kepala kaya wong anyang-anyangan Ya to. kowe jajal. Ayo terus jajal. Ayo nek aku yo tetep sigrak no Mas. Ayo. Jajane kowe ning ngendi? Langkahmu saja duprian. Tidak anu tapi sing jenenge apa grup sing gere wong anyang-anyangan ndak iki to piye? Lah iya lho. Lah kene wis ngumpul-ngumpul kaya manuk kuntul sih. Ora apa-apa iki wis rasa joget neh kok ngesakno meruntus ngene. Tak dandakno ngene lek Gusman apa piye? Lek Usman sapa kok teko lek wis Usman bareng lho. Wis desel. Kowe lambemu teko ndi wis bar ki. Wis bar. Wis tak ngaturno apa? Lah yo penontone sambo yo